Wong gleleng nek ra tempuke wong gentro ngene iki ora. Sik, Mas. Masalah iku nyekel aku monggo, terserah, ora masalah. Kula niki warga sing manut pernatan hukum negara Ngamarta. Kula ora bakal silak. Kula ora bakal endo nek pancen Bagong salah, nek pancen Petruk luput, ora masalah. Nek sampeyan iso nuduhke keluputane teng pundi, kula melanggar pasal pira, niku monggo ajeng manghukum. Mula niku sampeyan iso metung, sampeyan iso mikir, ngoten. Pripun kok iso kedadian kaya ngene iki? Sampeyan arep mbelani sapa? Sampeyan arep mbelani Prabu Baladewa? Ora masalah, ora masalah. Sampeyan mungsuh karo kula. Jajal ye. Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika kadidene wonten sowanipun Panakawan Petruk ingkang abiyantara ngersa paduka tuwin ingkang rayi Koko Prabu jagat pasaning Bathara Wayah jagat. Kula ugi kaget Yayi, dene Petruk sowan mongko tanpa tinimbalan. Nanging Petruk menika panakawanipun para Pandhawa, Petruk menika panakawan Ngamarta. Mila awon selpat leres tumuli katimbalana menapa wigatosipun sowanipun Petruk wonten praja Ngamarta. Petruk kantong bolong sawise asu ingkang dadi napas sasat ingkang dadi riwe padha raja sapraptanira Panakawan Petruk kantong bolong nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing lodone dumawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu menawi wonten lepatipun ingkang abdipun Petruk diagung pangaksami jar kula menika namung Panakawan mila menawi wonten lepat anggen kula sowan kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh nyuwun mangapunten kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestu ning sun tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan amawakono kabagyaning gesang kula. Prayoga nunggonmu lungguh. Nun nggih sampun boten kirang prayogi sinuwun. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu Panakawan. Berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Nering sambikala sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk menawi wonten klentah-klentunipun anggen kula ngabiyantara jer kula menika namung batur. Iya Bagong ora dadi ngopo ndak tampa sira ngaturake sembah pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripe. Iya Panakawan Bagong prayoga nunggonmu lenggah sampun boten kirang prayogi sinuwun. Petruk kantong bolong padha raja sapraptamu. Pangestunipun Sinundrawati wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana ya Petruk. Nggih, kula pun dinggo jimat paripe. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu. Wilujeng Den bekti kula kunjuk. Iya Bagong nak tampa pangestuku tampanana ya Panakawan. Kula pun dinggo jimat paripe ndayaning kasantosan. Petruk kantong bolong padha raja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk ya tak tampa. Bagong padha slamet. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk ya tak tampa. Ning kejaba saka kuwi aku tak takon, kowe iki wong tuwa apa bocah? Nun nggih tiyang sepuh. Nek wong tuwa lek mung ngabdine negara Ngamarta iki wis suwe apa durung? Wala wis ora iso diitung, Den. Lek kula ngabdi niku wiwit Ndara Pandhawa isih cilik ngantos Ndara Pandhawa saiki pun dewasa kula ngabdi Ndara Pandhawa. Mestine kowe ngerti tata krama. Kena ngapa kowe sowan ratu ora laku dodok? Malah Yai Prabu Darma Kusuma mbok jak salaman ki ambek ratu iki kancamu apa piye? Terus niki pripun? Nek pun kebacut kula jak salaman pripun? Kudune kowe ngerti tata krama. Dikopatu ladan para kawula liyane mbok menawa sowan marang Nalindra. Sowan Nalindra ki eneng tata kramane, eneng unggah-ungguhe, laku dodok nyembah. Arep dikaya ngapa? Kuwi Nalindra ingkang mangreh para kawula sanegara Ngamarta. Kuwi junjunganmu, kuwi sesembahmu. Oh nggih nyuwun ngapunten nek wonten lepate. Kapok kowe. Mau rasah melu malah aman kok. Saiki melu dukane Ndara Baladewa. Kosik terus aja ngono. Sinuwun Mandura ki duka terus aku muni nyuwun pangapunten ki maksudku wis ben gek lerem. Ning nek aku kon mangsuli dadi geger iki engko.
Mergane, lho, dasarku ana. Dasarmu apa? Sinuwun Darma Kusuma tak dasar aman ki ora gerah penggalihe, ora lara atine. Kok iso? Nuwun sewu sinuwun. Apa Bagong? Kula nyuwun ngapunten wau kula ming salaman. Ora dadi ngopo? Do krungu ora we? Nggih nek tak teruske rame lho iki. Ning mergo aku ngajani karo Sunan Prabu Mandura, aku wegah teruske. Wis perkara diketok semene. Wong sing tak jak salaman we meneng wae, ora nesu kok. Wong kono-kono geger iki jane nuwun sewu, dheweke iki statuse apa ning Amarta? Wis aku wis. Wis aku ora takon meneh. Dhek iki ya daya, aku ya daya, padha-padha entuk wedang segelas. Tur panjenengane iki Nalendra Liyan Praja. Iki bosku, iki juraganku, saben dina tak saben dina tak tutke. Wong dhek tak jak salamane ora masalah kok wong kono-kono geger. Kuwi lho sing tak ora tepati tak senengi. Dheweke ora ngerti piye to kedekatanku selama ini. Selama ini karo Sunan Prabu Darma Kusuma. Nggih Den nggih. Iya Bagong. Sapa sing meteki sukune nek kesel? Oh. Asu aku. Iki lho, ratu sing ora tau kepengin disembahi kaya ngene iki. Mergo dhek sadar Sang Prabu Darma Kusuma. Sang Prabu kuwi artinya pelayan. Dadi dhek sadar dadi ratu ki ora dadi sesembahan, ning nglayani karo masyarakat. Ngono kuwi sing apik. Nek Sunan Darma Kusuma sipate ora ngono. Nggih sinuwun nggih. Iya. Wong nyembah ya ora apa-apa ora ya ora apa-apa kok panjenengan menika geger. Lho, sirku ki ming jejege marang pernatan hukum negara Ngamarta aja nganti kawula liyane padha melu-melu. Nek kawula liyane do nyembah mboten apa-apa, kula niku mergo saking cedhake kok. Ya wis, ora perkara ya wis aku ming takon kok. Ora usah getak-getak. Omongan alone iso. Nek ora dadi perkara ya wis, ngono penak ora pocet. Omongan sero iki marahi tensine munggah. Kuwi sing marahi do ora rukun ki omongane do sero-sero ngono kuwi. Lembah Mana Andap Asor kuwi sandangane wong Jawa. Oh mboten. Ngono kuwi apik, sing diwangsuli ya kepenak, sing nampa pangandikan ya ora bakal runtik atine urung-urung kok. Ha iso ora apa-apa. Ngono sing dak omong mesti nesu. Monggo katuran dahar sak-sak wontenipun. Ayo ngono, tunggak gelak kono. Ayo ora penak. Nadyan namung seklimah nanging lebet lho aturipun Bagong menika. Jero ya. Ora jero ora main. Pedro, dalem slamet. Wilujeng bekti kula nggih, Den. Yo, Bagong. Nun, slamet kamu. Mantenipun Ndara Werkudara wilujeng. Yo, penakno. Sampun mboten kirang kepenak. Kata-kata nira ketok nek cedhak ta, Tru? Slamet lho, slamet. Kono pangkate dhuwur lho. Senopati lho. Senopati Ngamarta iso Ndara Werkudara lho. Nek karo ade ming slamet Gong, slamet. Ora dadak Bagong sak tekamu tanpa kanyono-nyono. Kowe padha slamet niring sambikala. Ora perlu aku tegese nglakokean kata-kata ning ora masuk. Ayo kawan Petruk Raharja, pangestunipun Ndara Janaka wilujeng Bagong slamet. Wilujeng Den, bekti kula kunjuk. Iya tak pompa prayogakno. Nuni nggih. Petruk Bagong padha Raharja, Bagong Petruk padha Raharja. Kowe sik aku sik Gong. Kae kon tertib le nimbali kae. Petruk Bagong padha Raharja. Nah, kowe sik Truk. Wilujeng Ndara Kembar bekti kula kunjuk. Wilujeng Ndara Kembar bekti kula katur. Iya. Pangestuku tampanono. Iya pangestuku tampanono. Eneng apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan. Kembar munjuk atur sampun Sunan Prabu Darma Kusuma lepat diagung pangaksami. Iya Petruk ora dadi ngopo. Murugake matura. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung dapur kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu utusan lawan sira, lho nggih. Ya gene utusan apa? Bapak menika nuwun sewu. Kula tak nirokke suarane Bapak ampun nganti ana tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan. Undhaking pawarta sudaning titipan kuwi piye? Undhaking pawarta upamane jaman sakmangke menika sampun lembrah. Kidul desa ana ula gedene sak jempol, mengke tekan tengah desa ana kabar ana ula gedane sak lengen. Mengke tekan lor desa wis ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kaliyan kasunyatan menika mboten sami utawi jaman sakmangke dipun sebat hok. Hok iki kabar ora nyata, kabar ora nyata. Sudaning titipan menika malah sampun dados adat budayanipun kula lan panjenengan.
Tegese piye? Saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor tetes. Sing sak-sak kecaget dipuni cali. Iya. Mula napa sing dikandikake Bapak ajeng kula aturke kanthi waloka terwaca mboten ajeng kula tambahi, mboten ajeng kula suda. Bapak menika sampun wonten setunggal candra menika kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Longok-longok wonten ngajeng griya, tenguk-tenguk ora mubah, ora musik, mboten siram, mboten nendra utawi sare, ming tetenguk wonten ngajeng griya. Pendak-pendak dicaosi daharan mboten didahar, mung tenger-tenger kaya wong nuwun sewu, kaya wong arep lali pikiran nika. Hakanan sing kaya ngoten niku dadekake kuwatiring Petruk gareng kalih Bagong. Tumuli kula ngejak kakang kula gareng yo reng yo Bapak disowani yo Gong yo. Wong telu sarujuk sowan ngersanipun Bapak terus nyuwun prisa kalian Bapak, Pak, eneng apa? Bapak kok sedih iki jane mikir apa? Bapak kuwi duwe pepinginan ngendika karo anak-anak. Mergo wong urip iki cakra manggilingan, Pak. Nek bocah-bocah biyen isih cilik tok dulang, tok ajari omong, tok tetas kaya iso mlaku lan mlayu, tok bola wentah. Lah saiki bapak ki wis sepuh dadi tanggungane anak. Nek anak wis do mentas kabeh. Mula nek bapak duwe pepinginan kuwi, bapak paringa dawuh kersane piye, pengen apa, mengko anak-anak sing budidaya nyukupi apa sing dikeparengake dening bapak. Ah, bibar menika, bapak menika terus krekel-krekel unjal ambegan jupuk rokok. Terus bareng niku paring pangandikan kalih Petruk. Ngene ya, Le. Jane aku meneng wae iki aku ora mikir kulawarga. Jane aku meneng wae iki aku ora mikir kowe. Aku ora meneng wae iki aku ora mikir apa-apa. Ning aku mikir marang kahananku. Lho kahanan bapak sing pripun? Aku ki mbiyen nek gelem dadi dewa wis dadi dewa. Ning gandeng aku ki gandrung marang katentreman, gandrung marang karukunan, gandrung marang kamanunggalan, mula aku trima dadi pamong. Wiwit saka Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya tak mong wis paripurna. Terus aku momong ya kuwi mbah-mbahne para Pandhawa. Nganti tekan para Pandhawa iki sing paling suwe tak mong, sing paling suwe nampa pangudangku kuwi para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti claprang. Pandhawa ki satra ing teken ati suci pepayung budi rahayu. Nganti Pandhawa entuk negara Ngamarta, aku melu mukti ngawibawa melu dandan-dandan negara Ngamarta. Ngamarta kuwi mbiyen negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, manunggal tetunggalan. Kerukunane kebak ning negara Ngamarta wekasan disebut negara ingkang gemah ripah loh jinawi, karta, tata, tur raharja. Ning jaman saniki kok wis beda. Semar niku susah, aku susah terus. Nek ndi ora ana kamanunggalan, nek ndi wis ora ana kerukunan, nek ndi ora ana katentreman, kabeh mung bujung marang karep pribadine. Mongko mentala ngidak-idak sanak sedulur, ngidak-idak kanca rowange, ngidak-idak tangga teparo perkara bab ingkang sepele. Malah kepara akeh-akeh mung perkara dhuwit ewon wae nganti mentala ngilangke nyawane sanak kadang sedulur. Ngono kuwi ndadekake prihatin atiku. Mula Ngamarta ora tentrem, nek ndi padha bentak sirah, nek ndi regejegan, nek ndi padha tukar padu merga perkara bab ingkang sepele. Kahanan Ngamarta ning kaya ngene iki nek tak nengke wae ora nganti sak siring bawang sak umuring jagung Ngamarta iki bakal rubuh, remuk bubuk dadi rempon. Nek Ngamarta rusak, sing dilumputke sapa? Semar. Sing dicucuk sapa? Semar. Mula iki dadi tanggung jawabku. Ngamarta kepengin tak balekke meneh, Ngamarta pengen tak pulihke meneh dadi negara ingkang kebak karukunan, kebak katentreman. Kawulane padha urip matsinamatan daya dinayan, tunggal ceta rasa karsa lan karyane. Ora nyawang bedaning kulit, ora nyawang bedaning tata basa, ora nyawang bedaning panembah, ning kabeh tetep manunggal, tetunggalan, sayuk rukun ngangkat negara Ngamarta. Mula aku pengen bangun kayangan. Lah bareng bapak ngendika kaya ngoten niku lho kaget. Bapak ki wong ra duwe kok arep bangun kayangan ki, mengko gek-gek njaluk bantuane anak-anak. Monggo uripe anak-anak ya ora urung pernah kok dijaluki bantuan bapak ki mak rekoso to malah. Durunge kula matur bapak wis ngendika, kowe aja kaget. Aku bangun kayangan ki ora kok papan sing magrong-magrong. Dumadi saka jamrut hergeni mutiara mas ora. Ning aku bangun kayangan iki pengen bangun papan sing
uripe para menung titah mau embane kaya eneng kayangan. Kayangan iki kebak ing kamanunggalan, kayangan iki kebak ing karukunan, kayangan iki kebak tresna asih marang sak pepadane, ora ana sara-rasa memungsuhan, kayangan iki ora ana rasa diya dineya. Anane mung tetunggalan nyawiji. Tunggal tekad, tunggal sedya menika gesang wonten ing kayangan. Lah aku pengen mujudake negara Ngamarta iki kawulane uripe kaya ngono kuwi. Lah terus pripun, Pak? Nek pancen pun niat kaya ngoten, syarate pripun, sranane pripun? Kowe tak kongkon. Aturana Pandhawa lenggah ing negara Ngamarta anu Karangkadempel. Aturana Pandhawa rawuh ning Karangkadempel, sinambi mundi pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Katose napa, Pak? Truk ora butuh dibiyuki Barana Picis. Kawula ki ora butuh dibiyuki apa-apa, diwenehi derajat pangkat. Ning kawula ki butuh dikaruhke atine, butuh dicaketi rasane karo para pengarepe. Nek Pandhawa ki tansah cedhak karo para kawulane, ora mapan ana ing kutha Goro Karang Pradesan, ana ing pagunungan, nadyan ana ing Paredèn, dicedhaki rasane, ditanting atine. Sirmu ngopo? Karepmu piye? Ayo to. Tak tampa apa gampang gresahmu para kawula niku kawula bakal percaya karo pangarepe. Nek pangarepe kaya ngoten niku kawula bakal sengkut gumregut bangun praja, bangun negara, mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Mila sawan kula sinten pun Prabu Darmakusuma menika ujuping manah kula namung ngestu padha dawuhing Bapak Semar keparenga sinuwun Prabu sak kadang kadehan kula dherekaken rawuh wonten ing Karangkadempel sinambi mudi pustaka Jamus Lima Sada ngrancakaken wewangunanipun Kyai Semar Badranaya anggenipun kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta mriku supados mujudaken kawula ingkang adil makmur warata tias bagya mulya ayem tentrem boten wonten menapa-menapa tru dalem apa ingkang dadi panane bapakmu kuwi luhur nggih ning gandeng Pandhawa kuwi 5 cacahe nggih aku tak taren karo Werkudara Janaka lawan kembar dhisik oh menika langkung prayogi mergi menapa-menapa niku dadi pun renembak Panakawan iya Werkudara nggih piye Dimas sira wis midhanget ature Petruk miturut Dimas Werkudara piye Petruk nun gegayuhane bapakmu wibak apik lan becik lan luhur mula kandha karo bapakmu yen pancen butuhake prabeya aja saka bapakmu ning bapakmu ndak aturi supaya nawu bondo Jodipati ora bakal wegah lan ora bakal aku mingkuh aku ikhlas lahir batin Petruk apa yang dikarepake bapakmu matur marang Janaka mesti tak wujudi Petruk watun kasembadan gegayuhane bapakmu Petruk pengen dikendikake bapakmu aku bakal tumandang karya aku sago Petruk apa yang didhawuhake bapakmu aku sago matur sembah nuwun lho Gong kaya ngene iki lho wong nek pakartine apik tumindake becik balesane ya mesti apik berarti sinuwun Ndara Pandhawa ki ora lali karo labuhane bapak ya terus ora awak dhewe dikongkon ya ora kangelan awak dhewe tekan kene ya ora kersa ngerti-ngerti kondur bareng karo para Pandhawa Petruk dalem nanging ewuh kaya pangrasaku lho sebabe sira ngerti dhewe Koko Prabu Ndarawati rawuh nggih iki uga bakal nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada lho sira Ndarawati rawuh niku ajeng nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada iya Petruk nuwun sewu kagem napa Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala jati temah mulya yen to tinumbalan pustaka Jamus miyang jimat kelima sada nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada kinarya tumbal wadaling negara nuwun sewu lho Den nuwun sewu pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanipun para kawula sak negari Ngamarta pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanipun para Pandhawa menawi panjenengan Sinuwun Prabu Darmakusuma menika koncatan pustaka Jamus Lima Sada menika badhe apes kegiatanipun wong sing ora seneng karo Sinuwun Prabu Darmakusuma wong sing ora seneng karo para menika damel cintrakanipun Pandhawa damel pejahing para Pandhawa bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring sakniki pustaka Jamus Lima Sada menika namung kinarya tumbal sing jeneng dienggo tumbal menika nuwun sewu apik-apike ming dipendhem niku ateges pusaka ora bali meneh marang praja Ngamarta ateges Pandhawa kecalan pustaka Jamus Lima Sada ning nek panjenengan maringaken dhateng Petruk kula wis matur
Pustaka Jamus Lima Sada mboten pisah kan para Pandhawa amargi ndara-ndara kula Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel tegese pusaka aman. Wong ingkang dados nalindra menika Sinum Prabu Darma Kusuma panjenengan dados nalindra nggih kula sumanggaaken anggenipun badhe paring purba wasisa. Upama panjenengan milih dipun beto dening Petruk sareng kaliyan para Pandhawa, Sinundrawati kudune nampa. Paring Sinundrawati kula ya kudu nampa menika sepisan. Iya Petruk. Kok kula kaya ora percaya ya nek Ndrawati ketamen pegebluk. Petruk nyatane mengkono. Mangke riyen. Merga saking perkara niku kudu dionceki, digelar lan digulung, diteliti aja nganti buntung tembe mburine. Dasar kula wonten. Dasarmu apa, Petruk? Nuwun sewu. Ngendikane para pinter, ngendikane para sepuh, ngendikane para ulah agama, sing jeneng pegebluk tumama wonten sadengah papan menika ateges Gusti ingkang peparing. Mergi papan menika sampun boten saged dipun dandosi, ya papane, ya menungsane ora gelem tumindak apik, menungsane ora gelem manembah, menungsane tansah tumindak ala, menungsane tansah tumindak angkara. Mila papan menika tumuli dipun paringi pegebluk dening sing gawe jagat, hukumane sing gawe urip tumrap papan menika. Nika naminipun pagebluk. Lah saniki nuwun sewu. Sing marahi kula ora percaya. Negara liyane ora ketaman pegebluk kok negara Ndrawati ketaman pegebluk. Pegebluk ora bakal pilih papan. Leres. Nek sing dadi ratu niku ratu lumrah. Sing dadi ratu menika Nalendra sing ketitisan dewa. Mongko dirising Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku anake Bathara Guru. Negara sing ketunggal Bathara Wisnu ketaman pegebluk niku kula nuwun sewu. Niku ora aneh to. Mergo upama ketaman pegebluk niku ya saora-orane negara Ngastina. Ngastina niku ratune jahat, punggawane padha elek. Nayakane jahat, kawulane ya pakartine sak isoring dramaan. Niku nek ketaman pegebluk niki wong sing krungu memper. Ning umpama Ndrawati niku kondang ketaman pegebluk, nika sing do teng angkringan nika do mempertanyakan. Kok iso? Mesti kata-kata kok iso niku mesti tukul teng mundi-mundi papan. Mokal. Lah kok iso karo mokal niku bakale tekan pundi-pundi. Lah niki salajengipun, kula nuwun sewu. Titising dewa dadi ratu ketaman pegebluk angka kalih. Nuwun sewu lho sinuwun. Sakmenika kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Ketoke gulang-gulung saben dina ning mentala nyuduk saka mburi. Ketoke runtang-runtung saben dina ning mentala nyilakake. Mula kudu prayitna sing ati-ati. Nuwun sewu. Arep Sinum Ndrawati menika pendak dinten kumpul kan para Pandhawa ning kula nyuwun pangapunten sing jeneng menungsa menika kedunungan ina lali salah apes lan mati. Saapik-apike menungsa ana eleke, saelek-eleke menungsa eneng apike. Mula nek jroning sampeyan diapiki prayitna bab eleke sinuwun. Petruk. Petruk Anambala. Wonten dawuh sinuwun. Kowe mau muni piye? Ing atase kowe menungsa, ing atase kowe iki kawula, ing atase kowe iki batur. Lah kok drangap-drangap sampun kersane Hyai Prabu Darma Kusuma. Malah aku ngerti. Cetha nggonmu matur marang Sang Hyai Prabu Darma Kusuma kowe ngiyas karo Ratu Ndrawati. Kowe ngiyas karo Hyai Prabu Ndrawati. Ana sing nesu e. Ha piye wani ra kowe? Ayo iki ratu aku ming kawula. Ora masalah derajat lo pangkat, Tru. Ming gumantung wani apa ora nek cara aku ngono. Kowe kok mikir masalah derajat pangkat to? Kowe karo Sinuwun Baladewa ki di mata Tuhan itu sama. Ora ana bedane ngono. Dadi nek kowe wani, dasarmu bener, ora masalah. Wani apa kowe? Mbok menawa. Mbok menawa dengkulmu, mbok menawa ora. Aku gak angger kowe wani, aku wani, angger ora wani, aku ora wani, aku melu-melu wong iki. Oh iya. Guys, langsung lho. Ya. Nuwun sewu Sinuwun. Panjenengan kok duka-duka kali kula. Mesine aku nesu karo kowe. Kowe ora ngerti tata krama, kowe ora ngerti unggah-ungguh, kowe ora ngilo karo derajatmu, kowe mung kere ketibal. Kowe suwane negara Ngamarta. Kowe butuh pustaka Jamus Jimat Lima Sada ora sang elek-elek karo Hyai Prabu Ndrawati. Sing duwe wenang Hyai Prabu Darma Kusuma. Arep diparingke Sinum Prabu Ndrawati yo apik, diwenehke kowe yo apik. Lah nggih, niku adile teng riku niku. Terus kula tak takon, sampean kok muring-muring niku sampean muring-muring perkara apa? Muring-muring perkara apa, Bol? Lho. Bol sapa? Bol dewa kowe. Hah? Wangsulan kowe. Wong muring-muring iki kena nesu ora masalah, ning ana masalahe. Ora waton ngegas. Ora wedi. Kula tak takon sampean muring-muring perkara apa? Aku tak takon karo kowe. Hyai Prabu Ndrawati iki sapa? Lho. Hyai Prabu Sinum Prabu Ndrawati ya Sinum Prabu Kresna. Lah iya kuwi apa? Lho,
titah wong. Kersane pripun? Goblok. Karo aku iki apaku? Lah iki Gong, kuwi sontekke wae kuwi ketoke arep edan kuwi, Tru. Karo adine dhewe kok ndak takon wong liya. Wis nek ora arep ora eling ora kelakon to. Niki rayi panjenengan. Lah kene ngerti, lah nggih ngertos. Lah kok wani ngomong-omong ya Prabu Durawati. Lek kula ngomong-omong teng pundi? Kowe nguneke Prabu Durawati ki panjamane mungsuh. Omongan kaya ngeten iku ukarane teng pundi kula tak takon. Ora ana ukarane kula ngarani Sun Prabu Durawati menika panjalmane mungsuh. Kowe matur. Iya nek iki Yai Prabu Durawati tenan. Nek panjalmane musuh kedung terus iso dijajaki. Akhire menungso sapa sing ngerti? Kuwi tegese kowe ngunekke yen Yai Prabu Durawati ki panjalmane mungsuh ning mbok ubeng-ubengke ukaramu. Ya apa ora? Nuwun sewu. Kula mboten ndek niat kaya ngoten niku. Ning kula mengelekke Sinum Prabu Darmakusuma kudu eling, kudu awas. Sampun ngantos Sinum Prabu Darmakusuma menika nuwun sewu kejeglong dhateng kelampahan ingkang tumrap panjenenganipun menika mujudaken satunggiling pitulungan ning janjane malah ngrekasake awake dhewe. Lah tegese kaya ngono kuwi cubriya Yai Prabu Durawati. Perkara cubriya menika hak kula, wong menungsa niku diwenangake nyubriyani karo sapa-sapa kok. Ngoten. Kula cubriya karo sampean mboten napa-napa. Kula cubriya kali niki mboten napa-napa. Sampean cubriya kali kula ora apa-apa. Niku hak sampean. Kaya ngono kok yo ora entuk. Dume sampean ratu kok kula kawula ora entuk cubriya karo ratu entuk mawon. Sing ora entuke sapa? Mikir kowe. Rawatani somong kowe. Ya Tru. Kakang kowe. Insinyur itu. Ora no. Ora kok, ora. Aku nek sekolah kae ngopo? Nang pasar. Dan kowe iki tak kira nek kanu fakultas e. Ayo nang pasar fakultas. Oh. Saiki ne Petro, pripun kula manut karo sampean. Kowe saiki tak jaluk bali. Lho, nuwun sewu, kula sowan mriku mboten Sinuhun Prabu Baladewa sing kula sowani. Ning kula sowan Sinuhun Prabu Darmakusuma. Mila kula dawuh perintah Sinuhun Prabu Darmakusuma kula badhe ngestokaken dawuh ning nuwun sewu bebasanipun sak keranjang koprak pangandika sampeyan mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Nuwun sewu panjenengan mboten duwe wewenang tumrapi negari Ngamarta. Wah, dalah. Malah wani karo nata mantu Prabu Baladewa. Nuwun sewu kula mboten wani. Kowe bali. Bali kowe kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe. Bapakmu wong mlarat kon ngilo karo cengele. Arep bangun kayangan ki sing goragat cengele bapakmu ki apa piye? Gong, Bapak dunekke. Ngene wae. Bapakmu kae sing goragat cengele apa piye? Ngono kuwi, Gong. Kowe nesu ora? Ora. Sing bapake sapa e? Bapak Semar. Babe Semar. Waduh. Heeh. Duneke piye? Duneke bapakmu ki kon ngilo karo cengele, ngilo karo gicoke. Arep bangun kayangan ki bapakmu sing goragat cengele. Sing ngene ngono Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Heeh. Tru, mikir. Kowe ki piye to? Hah? Kowe ki ngopo nglakon aku mundur? Ngapa? Aku kok tengok kene iki apa? Aku ya mundur. Aku mundur apa? Wedi. Tenang. Nuwun sewu, Mas. Sampeyan omongane kok atos ya. Lho. Bagong iki. Ngopo dak diganti kowe? Lho, Petro kesel. Aku sing kudu ganti karo sampeyan. Sampeyan ngendika napa? Mang baleni. Lho, kowe malang krek ning ngarepe Baladewa. Kowe ora ngormati karo Baladewa. Kowe ora ngajeni karo Baladewa. Mbok anggap aku ki apa parang? Sik, Mas. Ngene ya, wong Jawa ki ana tetembungan, nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin ditata kramani, kowe tata krama. Nek kowe kepengin dibasani basanono, ana tetembungan, nek ora gelem ditabok aja nabok. Nek kowe ora gelem dijiwit aja jiwit. Sampeyan wis ora ngajeni kok. Dapurme kok tak ajeni, Bapak, Bapak. Kowe mau ngene piye? Iki mau ngene piye, Lho. Aku iki kelingan ora, aku ora do makler mau. Ngene iki, muni ngene iki. Muni piye rada cecakne ya. Petro. Kowe bali yo. Omong karo bapakmu. Kon ngilo karo gitoke, kon ngilo karo cengele. Bapakmu kok bangun kayangan ki. Bapakmu ki gablek apa? Sing nggo mbayar cengele karo piye? Dian. Enggak kuat aku, Tru. Nek enggak kuat nesu, Gong. Aku nek ora kuat semaput e. Padune arep mundur. Muni ngono kuwi. Edan tenan Baladewa, Baladewa. Aku tak takon karo kowe. Ora basa barang. Tuaku mbangane kowe. Aku wis dolan-dolan ngepit. Kowe iki urung lair, Boy. Sing tak basani apa?
Mekutamu kuwi sing tak basani apa? Derajatmu kuwi percuma nek kowe ora ngajari karo kawula kaya ngene iki. Sadar ora kowe? Hah? Walah Baladewa, Baladewa. Barang saiki kowe nganggo mekutha, kowe nganggo bintang nang pundak, nganggo derajat pangkat blas, kowe ora ngajari wong-wong sing kaya aku ngene iki. Kowe ora kelingan uripmu biyen endi? Uripmu nang Widara Kandang, kowe dititipke karo Demang Sagopa karo bapakmu Prabu Basudewa. Mergo jaman semana war dipateni karo Kangsa. Ah ngerti kaya ngono biyen tak keke Kangsa men modar. Aku sing nutup-nutupi nek prajurite Kangsa goleki sampean, aku sing nutup-nutupi nganti totoh nyawa. Ning tekan semene apa? Kowe tau ngekai aku apa? Lelengmu ra mekakat, mbok sadar. Sadar ora kowe jaman semono ki ora nggon aku gong aku goleke wong 40. Kok nyoblos aku kabeh pokoke. Kowe njaluk apa engko tak turuti. Kowe omong sok kene iki diaspal, sok kene iki dideki toilet. Sadar ora kowe? Bareng kowe dadi sprene aku isih melangkring nang watu sprene. Ngrep bokonge sisi kena banyu mak nyes. Nyes enak banget ya. Hah? Mula sampean iku kudune sadar ora sampean ae dhewe. Sampean ngunek-unekke kula kewirangan. Saiki arep ngawa? Taunana Windanana. Bagong ora bakal mundur yen to dikon bali. Bareng apa jenenge kuwi? Tru. Nah aku rada kami sosoran gedhe cengle, Tru. Oh iya. Sak kulino nek ngomong iso kanu terus gedhe dhewe ora lancar. Oh iya. Mula untuk dina iki nganti sing jenenge akon bali Bagong taunana Windanana. Ora gelem mulih. Ora bakal aku omong karo bapak. Nek para penjual kepai ora nggawa pustaka Jamus Kelima Sada. Ora bakal. Ambo pepalange aja kok wujud menungso cengel aja ndas. Ndas edan aku ya ya. Taunana Windanana ya. Nadan dewa mudhun ning jagat dadi palange Bagong rawe-rawe katat rawe tarandas malang-malang tak putung tetep bakal tak lakoni. Lho kowe nantang karo Baladewa apa kira-kira wani karo Baladewa? Perkara wani dan ora iki truk wani karo ora iki kowe. Aku wis anu wis guluku wis lara ya, Tru. Nganggo bengok-bengok ngerti kowe. Lho ta. Ora dirokoki ra ilang iki. Oh. Nun sewu. Kula sing dadi wakile. Blet iki jajane iki rembukan apa to iki? Iki rembukan kok genti-genten iki piye karepe? Lah karo mungsuhe wong loro kok, Mas. Dadi aku kudu genti-genten. Ngene, pripun? Tak gawe sayembara napa? Sapa sing cilik gedhe ning sangkul kanthi daning Baladewa? Is menang boyong pustaka Jamus Kelima Sada. Muni piye, Tru? Sapa sing cilik gedene iso ngungkul kadidaning Baladewa menang boyong pustaka Jamus Kelima Sada. Tandingi, Tru. Semangkean. Aja gawe sayembara, awak dhewe ya gawe sayembara. Sayembara mau boleh. Baladewa. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kuwandane Petruk bayangan pustaka. Lha sik. Kok aku seneng ngarep kok. Aku ora melu apa-apa kok. Ngoten sayembarane. Yo, iso nglaki aku boyong pustaka Jamus Kelima Sada. Saniki, yo metu njaba, Mas. Sampeyan aja ngleleng. Kula arep pemimpin kawan metu njaba. Truk. Aku metu njero ya. Oh ya sakarepmu aku tak metu njaba. Metu njaba. Ayo, glendang mengko. Petruk wis metu karo Koko Prabu Mandura lah kok Bagong malah mbegogok nang kene. Kula tak takon, nek kula melu metu terus kula nyambut gawe apa wis? Piye? Ah genah to. Petruk mungsuh Prabu Baladewa. Terus kula ngopo? Nonton. Mresane isen kok. Dikira kula ora melu-melu tanggung jawab. Kira-kira semene iki sapa sing kepengin gelut karo Bagong? Wis kok emosi nek tekan kepalane ora wedi sapa-sapa. Ngono nggih, ya tak tarenke dhisik. Silakan. Werkudara. Kae ora. Aku tak modar kula. Gegeden. Arjuna. Ora mungkin Ndara Janaka gelem kali kula kelengan kali kula niku bose juragane nggih Den. Iya.
Aku ora mentala. Lah terus sapa? Ndara Kembar ya ora bakal kersa gelut kali kula. Niki lho. Sinuwun Ndarawati, mestine Petro kakang kula, Baladewa kakangne Kresna. Lho, kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Wah, geger rame. Koko Prabu, wonten dawuh dipun tantang Bagong. Bagong madhep rene. Wah, sampean dereng nyoba kok medhep nek madhep ukuran ngenten iki. Omong-omongan niku. Ora-ora raine anane waton sero-sero. Kowe nantang aku apa piye? Nek sampean selo, lho. Wong perang kok selo karo ora iki piye? Ambangane ora ana kegiatan. Nek pancen wani tenan ming ngurene. Oke. Wis nek ra tegeli ngene wis ben. Sisar geger. Petro ya modar saka tangane Sinun Prabu Baladewa, aku mati saka tangane Prabu Kresna. Ayo nek ndi papane wong neter kadidane pancen kuwi arep nantang karo Sinun Ndarawati. Temune papane wong neter kadidayan. Wani tenan karo aku sing tak wedeni awamu. Lakon tiban senjata cakra ora mati aja Duntanata Ndarawati. Kowe iki janjine ora nganggo pusaka, Mas. Ora nganggo pusaka, nganggo pusaka kula emoh, kula wegah. Menang sampeyan. Lah aku senenge nek gelut nganggo pusaka kok. Wah, surat. Jireng getih wedi mati. Wis rasa gelut. Lho. Urung sida kok wis dibatalke meneh. Aku wonge gampang batalan kok. Ora kira-kira sawang saka adono. Oh, mama ora sida. Iya. Nggih pun ngatur mawon kula tak nyuwun mawon nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Ning panjenengan perlu menggalih. Antaraning Semar karo Sinun Ndarawati abot pundi? Pun ngoten mawon. Mang pikir mang penggalih lelabuhane bapak, mang penggalih napa sing pun ditindakake bapak. Kali mang penggalih lelabuhane Sinun Ndarawati. Suwe sapa? Lho, nggih, matur sembah nuwun. Parang. Iya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Menawi ya sinuwun kula nyuwun pamit, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Janawa kula nyuwun pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Ndara Sedewa nek kula nyuwun pamit. Yo Bagong sing ati-ati Bagong. Sampun sinuwun mangke ndamel kedelarung-delarung mboten prayogi kedadosanipun, pareng kula nyuwun pamit madal pasilan. Iya Bagong. Pareng iya. Nek ora nganti kaya ngoten niku wis Petro niku bola-bali wis nang di papan anggere ana daya padha daya bareng Petro mesti geger. Dewi ngenane teng pundi? Ngestina ya ngono. Jaman kapan? Jaman takon Ndara Garukaca niku lunga-lungane teng pundi? Wah, tantang-tantangan karo Durna kula ya semelang. Ning untung ya iso dicandhet arang cani wis waton iso waton ming gegaran kendel cok. Iya. Pun nggih? Iya, Bagong sing ati-ati. Pun Den? Iya, sing ati-ati. Lho, pamit nggih, Bos. Iya, sing ati-ati. Pun ngoten mawon kula tak medal jawi. Iya, sing ati-ati, Bagong. Jan aku gumun tenan. Mau ya wis tak jawel mau nika. Aja wani karo Sinun Mandura. Ning ngeyel Petro ki anggere emosi niku angel dikendhaleni. Kula ning nganti sok judeg nek dikongkon bapak karo Petro jane kula emoh. Ning gandeng bawani tresna karo Petro. Nggih to? Iya. Pun nggih, iya sing ati. Pareng iya sing ati. Kula nyuwun pamit nggih. Iya sing ati-ati. Kula nyuwun pamit lho. Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati, Pak. Iya Bagus sing ati-ati nggih. Ngono wae ah. Ndak selak kesuwen iki. Wis jam yamene ora ge rampung-rampune jejer. Lho nika. Petro malah pun gawa glugu nika. Napa mboten nyemelangi? Endi Bagong? Nika. Wah niki nek mboten ndang kula cegat. Sinuwun Mandura iso digebuki nganggo glugu ale Petro. Sing ati-ati. Parang nyuwun pamit Sinun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih Den. Iya. Yo sing ati-ati. Ndara nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Ndara ora nyuwun pamit. Yo sing ati-ati, Bang. Wah, nyuwun pamit nyuwun tambah pangestu. Oh senes kok, Den. Nggih, pun nggih. Iya. Pun yo, Mbah, yo. Yo etahe dipamiti ora lahir batin to. Kowe pamit kok bola-bali. Amit bola-bali. Kok ora tanggap to iki? Semelangku. Kula niku lek semelang kuwatir nek kula mungkur dirasani. Sing ngrasani sapa? Sampeyan niku. Lek ngrasani piye? Aduh, Bagong mau kok urung tak kei dik. Enggak ya. Ada.
Aku ngguyu ki merga weruh polahmu. Wong kok iso wae ming arep njaluk dhuwit kok trobos kono trobos kene. Carane dhewe-dhewe. Sing arep ngrasani iki ya sapa? Wong ora ana wong ngrasani kaya wis. Ya pun sekecake ora ndek perasaan. Ora ngrasani blas wis ora ndek perasaan. Menengo wae ku anggere bali dene tak dupake. Bocah kandhanane ngeyel batur kok wangkali ra jamak-jamak. Yayi, kula wonten dawuh. Sak pengeripun Bagong kirang ana kula madal waselan kepareng paduka badhe menapa. Kula mboten ikhlas menawi ana kan Petruk mangke dipun purasana dening Koko Prabu Mandura. Mila kepareng kula badhe nyandhetan keparengipun Koko Prabu Mandura, Koko Prabu rumangsa ewuhaya penggalihipun Kakang kepiye Dimas loro-lorone padha abote. Aku percaya marang kabijaksananing barep Kakangku. Bakal mbok paringake kresna kuya prayoga. Ayo Pandhawa bareng sowan ning Karang Kadempel kuya apik. Kabeh mung gumantung marang barep. Jer sampeyan minangka dadi pengayomaning para Pandhawa lan kawula sak negara Ngamarta. Mboten nami arep barep bapisang. Namung menapa dipun ngendikaken Kakang Mas menika kepara saestu. Werkudara, nggih. Nanging saora-orane bola bali Dimas wis bisa paring pepadang tumrap penggalihipun Kakang. Gandeng iki wanci bedhug. Munggah papan panembah nyembah marang sing gawe urip ana ing wanci bedhug. Sawise kuwi aja medhun saka sanggar pelanggatan nanging ngagungna asmaning Gusti, nyebuta asmane sing gawe kuwasa sarta sing gawe jagat marambah makaping-kaping. Aku percaya Gusti bakal paring kepadang marang barep Kakangku. Ora nyono babar pisan. Kuwi ingkang wigati lan tumapun Kakang ingkang paling becik. Ing mengkono bubarna kang padha sibu, jenengipun Kakang kundur ngedaton. Yo ngestake dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Haryo Werkudara. Ketoke kaya mengejak gojek ning kok Sinuwun Mandura kok kaya tenanan karo awake dhewe. Kowe aja nganggep nek Sinuwun Mandura ki gojek. Arepa kae pepundhen, arepa kae iki bendara, ning arang-arang ketemu karo awake dhewe. Tur kae mbelani Sinuwun Darawati ya tenanan. Mula nek Sinuwun Mandura wis sumbar nganake sayembara, wis saguh ngleboni sayembara ya dilakoni, Truk. Nek perkara leku gelut karo Sinuwun Prabu Mandura aku ora masalah. Terus ning ana sing aku sajae kaya wedi nglakoni iki, Gong. Kok wedi apa? Sinuwun Mandura nglumpukke anak-anak Pandhawa. Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Dikandhani mbok menawa ling ngendikake Kuntul dikandhake bak dandang dikandhake Kuntul. Tegese lelakon kasunyatan dikandhake ora nyata. Wekasan sing dadi punjering keluputan awake dhewe. Terus anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe merga wis padha diseni swara karo Sinuwun Mandura. Piye? Jajari nek kaya ngono kuwi. Mung awake dhewe ora Sinuwun Mandura ning Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Antasena. Monggo kuwi pepundhene awake dhewe, kuwi anak-anak Pandhawa. Nek miturut aku lho, ya, nek miturut aku saiki ngene wae. Terus piye karepmu? Bangane awake dhewe kalah diajar karo anak-anak Pandhawa sing jeneng cacing kepidak menungsa ngolek kuwi ora ngrasake lara ning butuh males. Nek kowe arep dikapak-kapake aja gelem, mergo awake dhewe madeg ana ing bebener. Beneri awake dhewe, mbelani bapak. Sapa wae sing arep mula sara karo awake dhewe, sapa sing arep gendak sikara karo awake dhewe kudu wani. Sing maju anak-anak Pandhawa ki justru kuwi. Kuwi anak-anak kemarin sore to? Ha iya. Anak-anak wingi sore Gatot Kaca Antarja Antarsena karo awake dhewe dibanding kaya dhewe buyute awake dhewe. Nek kira-kira arep nyekel karo awake dhewe, wani rasa semelang. Oh iya. Apa jan? Nek nganti awake dhewe mati, wong urip iso dinteni apa aku tak takon. Hah? Wong urip semene akeh iki mung do antri modal. Asline ngono kuwi. Tur mati urip iki gumantung karo sing gawe jagat. Mati urip ora gumantung karo Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Ning mati urip gumantung karo sing gawe urip. Ha ta? Heeh.
Isa kowe musuh Ndara-ndara Garwaca Ndrata Jandrasena, kowe perang karo nom-noman Ngamarta menang lho ora gleleng. Wong ki anggere wani budidaya apapun itu iso terjadi. Ya wis, aku manut karo kowe. Oke. Nek do tekan kene kira-kira arep ngajar karo awake dhewe, krubut loro. Oke, siap. Aku nek ngene iki sik, aku tak ganti. Ya. Ora ganti sing ngene iki. Wah, nganggo training tok. Iki nggo pencak ra beres. Oh iya. Wis pokoke kowe rasa semerang. Aku wis ganti kartu abang ngene iki. Asli aku mengci ngarep nguyuh. Lho. Dadepi tra aja semerang. Ya, manut. Suku tampan ngono ya Petruk. Nuni nggih sangat anggen kawula mundi. Ndara Antasena? Iya, Gong. Bukti kula katur nggih, Den. Ya tak tampa. Kok pasuryane ora kaya adate? Sampeyan niku nek teko mesti ngedum rokok lho. Niki kok kaya ora ana piye niki? Wangsulan, Truk? Ya. Ning kok saniki kaya mboten lega, jujur wae aku ora lega rasaku, Truk. Mboten lega rasane mergane aku nampa panjenenganing Prabu Mandura. Yen to kowe wani karo Prabu Mandura, iya. Oh nggih. Lah terus sebabe sampeyan rawuh mriki jalarane napa? Aku diutus karo Mandura. Ken nyekel kowe. Nyekel pripun? Tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu. Tak lebokke pakunjaran. Kok iso? Kok iso ento? Ora aja dilebokke pakunjaran niku lak salah kula napa? Nek kula melakukan penipuan, perjudian, penusukan niku sampean nyekel kula ora masalah. Ha kula niku ora nglakoni napa-napa arep dirangket. Kowe wani karo pepunden padha karo kowe nampa keluputan. Kowe gawe wirang pepunden Pandhawa, kowe gawe isin pepunden Pandhawa. Kene ulungna tanganmu tak bondo, Bagong San tak bondo boke pakunjaran, ora tak pakani mati nek pakunjaran kowe. Wong gleleng nek ora tempuke wong gentro ngene iki ora. Sik, Mas. Masalah kuwi nyekel aku monggo, terserah, ora masalah. Kula niki warga sing manut pernatan hukum negara Ngamarta. Kula ora bakal silak. Kula ora bakal endo nek pancen Bagong salah, nek pancen Petruk luput, ora masalah. Nek sampeyan iso nuduhke keluputane teng pundi, kula melanggar pasal pira, niku monggo ajeng manghukum. Nek mengke riyen menyelidiki niku kudu nampa pelapurane kedua belah pihak. Ngoten. Sampeyan entuk pelapurane Sinuwun Prabu Mandura, monggo. Ning sampeyan kudu takon karo aku. Janjane lara-larae apa? Piye? Ngono. Ora kok nampa pelapurane kono terus kono dicekel, kene dibingkem ra entuk omong. Adil macam apa itu? Yo, saya tak takon karo kowe. Takono. Waton rangel-rangel. Sebab apa kok wani karo Sinuwun Mandura? Nah, ngono iki lagi adil. Sebabnya ngene, Mas. Aku karo Petruk dikongkon bapak. Yo, kowe iki mbok basa karo aku. Wong kok ora basa karo aku kok. Aku pancen ra iso basa. Padha aku ora iso basa. Aku dhek pelajaran basa Jawa ora mangkat. Aku dikongkon bapak. Yo. Kon sowan ning negara Ngamarta. Apa to wigatine? Ya kowe mung dikongkon supaya mboyong para Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Sebabe bapak arep bangun kayangan. Dudu papan sing magro-magro kaya kayangan dudu. Ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe ana ing kayangan, kebak karukunan lan katentreman. Ha terus syaratnya siji. Syaratnya siji aku kudu mboyong para Pandhawa. Mboyong para Pandhawa. Sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Rawuh Prabu Kresna ya ngendikake nek arep mboyong pustaka Jamus kelima sada dienggo tumbal wadaling negara Ndarawati merga Ndarawati ketaman pegebluk. Ah, sampai di situ, waduh. Aku Subriya. Sinuwun Ndarawati iki Nalendra Titis Wisnu kok negarane ketaman pegebluk. Itu hal yang mustahil. Ha ta? Yo terus pegebluk iku tiba ning donya dienggo papan sing elek. Papan sing apik ora bakal ketiban pegebluk. Mula kula curiga. Ya nek Sinuwun Ndarawati niku kenan, nek palsu, nek mung arep gawe mboyong pustaka Jamus lima sada. Napa mboten kapitunan? Kula matur wonten niku Prabu Baladewa panos maning jal-jalanan. Petruk, Bagong. Kere ketibal 17. Wong elek nyolok mripat. Mung batur kok wani karo
Nata Ndarawati, kowe iki meng kere sadar. Kula sadar wong kula ya kere tenan. Bareng tekan ngendone Sinuwun Prabu Baladewa paring pangandikan, kowe bali aga omong karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong melarat, Semar ki wong ora duwe bangun kayangan. Sing nggo bayar cengele bapakmu kuwi. Iki wis melebi apa jenenge unggah wis nglanggar tata krama nganggar unggah-ungguh. Sane ngene Mas. Perasaanmu sebagai anak, yo. Nek bapakmu DC piye? Aku nesu. Pamane tau nekke Antasena anake wong Werkudara, wong drogak-drogok, wong ra iso basa, hunah-hunuh. Rasamu piye? Wong mau tak ajar mergo ngino karo bapakku. Padha aku. Aku ngene iki mbelani bapakku to. Ora. Bener sapa saiki petungan? Ujebul lelakone ngono kuwi to. Heeh. Aku ora gawe-gawe aku. Sumpah wis to. Oh Prabu Baladewa terus sapa sing cilik gedene 20 ati duwe kula. Menang boyong pustaka Jawa Srimasa to. Ha niku terus kula metu jaba. Kula tataki tandane Prabu Baladewa. Ngoten. Mula niku sampeyan iso metung, sampeyan iso mikir. Ngoten. Pripun kok iso kedadian kaya ngene iki? Sampeyan arep mbelani sapa? Sampeyan arep mbelani Prabu Baladewa? Ora masalah, ora masalah. Sampeyan mungsuh karo kula. Jajal ye. Antasena karo Bagong menang sapa? Nek menang sampeyan, Piyai Swinakae wis nglumrahke. Lumrah Antasena satriya. Nek menang kula, sampeyan isin selawase. Ora ketap-ketip ento. Entanto-entanto. Kowe meneng lho cah jireh kok wae. Wisane mung dekem nang mburi kok. Wah dadi critane ngono to. Ah aku wis omong. Piye terus piye? Ayo golek got sing jembar. Rupa wani jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Wah, nek ngono nek aku ngewangi Siwa Mandura, salah aku, Gong. Aku iki tergantung pikiranmu. Salah karo ora iki gantung sampeyan menggalih. Monggo, ngewangi Baladewa. Oke, ora masalah. Sampeyan bantu kali kula, matur nuwun. Tegese sampeyan nom-noman sing sadar karo kahanan, Tru. Tru, ngati-ati lho, Tru, iki aku dibanting tiraka lho. Ora Ndara Antasena wis eling kok, Gong. Eling piye maksude? Eling ngrangkul kowe nek dhek salah. Iki ketoke sikile kok mlebu-mlebu nang ndi? Nang tengah-tengah sikilku kok banting. Ngapura ya, Gong. Mboten napa-napa. Aku salah. Ampun, nggih pun. Karena sampeyan niku cah enom kadang kala nek entuk pelapuran terus emosi yang dipakai tapi hati enggak terpakai. Terus mengubyang-ubyung ngalor kidul. Yo barang digenake aduh getun aku getun tiba mburi. Mula jenenge Cibubur. Lho. Kok tadi Cibubur ngopo? Nasi sudah menjadi bubur. Ora ono cinasi. Aneh-aneh ora. Ya wis nek ngono aku salah. Terus pripun iki? Kowe tak ewangi aja kuwatir. Lha ewangi pripun? Aku tak ngewangi karo kowe entuk ya, Gong. Entuk yakin entuk. Iki sing tekan kene ya kuwi Kakang Harwoto Kakang Antarja. Heeh, terus nek ketemu karo kowe nek kowe muni-muni kaya unek-unek aku iki mau mesti kowe diajar malah. Mergo kae watake beda karo aku. Waduh. Upama diajar mbok niki mawon. Hus. Kok kakangne ora? Aku ora melu-melu kok. Nek aja kuwatir. Aku tak mancing ning awakmu. Manjing iki? Iya. Nane, tenan. Serius. Wis go. Nek kowe tak njingi, kowe diantem ora ngrasaki lara, dipateni ra iso mati. Wah, gleleng iki terus. Wis rasa sedia power bank iki. Ha iya. Ya medalmu di medal iki enggak? Ha, ora. Niki ciut ning kok iso jembar. Emoh. Jijik ora. Ha medalmu ndi? Kowe ngampet to ambegan. Nun, ngampet ambegan. Aku metu sarana sukma, mlebu sarana sukma. Nek wis tak njingi, kowe iso ambles bumi, kowe iso dikapak-kapake ora apa-apa, kowe iso mabur yen perlu. Ngono wae ya, Gong. Aku tak mancing ning awakmu. Wis petukno Kakang Garwaca, ning nek kowe ora dipiloro, aja miloro. Selamat dar. Nek ngampet wis ket mau.
Ngampet kan mau ora dilebok-lebokke. Marai mangkel ora. Kene iki tata-tata e. Ya tak mlebu. Lu nyerotok le bangun kae. Wis. Lho kok ora Mas? Wis mlebu kok. Aku ya gumun kok Ndrantasena kok ilang lap. Terus ming ana bayangan mlebu ning awakmu slop ngono. Sampeyan teng pundi, Den? Ning awakmu. Tenane? Iya. Lho kok sedeng ya? Sedeng wae. Lentur kok ya, Tru? Ah iya. Aku mung semene kok sedeng ya, Tru? Sedeng. Elastis kok ya. Wis aku wis nang kene. Heeh, matur nuwun nggih. Ya. Terus niki kekuatane kuwi arep ambles bumi, ambleso bumi. Carane ngawet ambekan. Bumi pandengen terus engko sirahmu tok jebleske bumi engko rak bablas. Iki ngapusi ora iki. Nek bumi tak pandeng, sirahmu rak jebleske menyonyo sampean tak ajar lho. Ora, tenan. Wis. Pandeng tenan karo batin. Niat ingsun ambles bumi. Niat ingsun ambles bumi. Wis tibano. Bajigur iki. Iki piye ta iki? Ngene tak nahi jopone. Samane pripun? Dirono. Kula kelas kali kula kolang kali. Kula kelas kali. Kula kolang kaling kilen kula kenter kali kajuk kula kileng-kileng. Kali kula kolang kaling kilen kali kenter kali kula kileng-kileng. Sing urut nek ora urut ora iso lho. Nggih. Kula kenter kali kula saya. Kelas kali sik. Kula kelas kali kula kolang kaling kilen kula kilen kenter kali kula kileng-kileng. Coba. Bajigur. Gus, apa? Nek Petruk ya saged. Waton Petruk apal mantrami ya iso. Kula kelas kali kula kali kilen pasan kenter kali kula kileng-kileng. Waduh. Mantra Gong. Kala kenter kali. Kala kacok. Wah. Wis ora apal iki tra aku karepmu. Arep kulake pira? Prek. Antil mencelat. Ayo pokoke maju. Ayo, pokoke iki gleneng iki. Heeh. Ndara kacok arep tak wedeni awar ambles bumi. Ya. Aku ya arep ambles bumi untuk mantram saka Ndrantasena. Heeh. Wah, tekan kene takoni wae, Tru. Ya. Ndara Gatotkaca. Ya, Bagong. Ndara Gatotkaca, ya, Petruk. Kok mandhap saking Dirgantara mboten menehi sasmita. Mak jeluk. Kaget aku. Kula. Ternyata bukan saya. Kula kelas kali kula kali. Kowe ngapalno mantrane men iso ambles bumi ya, Gong? Heeh. Wonten dawuh, Den? Petruk. Nun. Kowe tak takoni jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura. Nggih. Lek pancen bener tegese kabeh sing dikendikake Siwa Mandura mau kabeh nyata. Pancen nyata, kula wantun Sin Prabu Mandura, malah kula wantun mlebeti sayembaranipun Siwun Prabu Mandura. Tekan kene aku bakal mbuntut tanganmu ngrincung sikilmu. Mapano. Yen perlu kowe bangga kepancat pundhamu tak gembol ndasmu. Ora sudi aku duwe abdi kaya Petruk, mirang-mirangke karo wong tuwa. Mirang-mirang karo Bendara, mirang-mirangke karo Gatotkaca, aku isin di ati waruhe. Mapano sirnake babar pisan. Kula kelas kali kula Katriku mulung mangrempak ing wadya Kurdagara. Aja kula ngreng. Kurdagara nek kiri. Gongun sewu, Den. Nek perkara kula ajeng mampet jai mboten napa-napa, Ning nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru.
Nek kula mboten salah kula mboten ora dipateni niku terus Petruk niku menungso kok dipadake kewan. Kewan niku ora keliru ora salah dipateni menggo pemarem atine para menungso-menungso niku. Nek Petruk niku menungso ya, Den. Sampeyan kudune iso menggalih. Apa to sebabe kok Petruk wani karo Sun Prabu Mandura? Petruk niku sajake dadi abdi ora tau wani karo sapa-sapa wae. Ora tau. Kaling Rama ora tau wani. Arep kok Rama niku ngeplaki karo Petruk, ning tak anggap niku katresnan. Ngoten. Sing jeneng tembung kasar niku aja dianggap kasar, ning kadang kala niku katresnan. Petruk Gunto, ana iki Ndara Werkudara sing ngendika bapakmu niku ning ati penak. Petruk edan, Petruk kentir, niku teng ati penak. Ning tembung sampeyan iki wau mboten wonten tembung katresnan. Niku tembunge wong sengit, niku tembunge wong ora seneng, niku tembunge wong kasar. Petruk mapan pancen gembol ndasmu. Kok ngono ta kowe? Kok dadi sampean ora keli kajawab sampean niku lha omong. Sampean mesti takon mbahmu sapa? Mbahmu niku Satnalendra Duk-deng Samaladeng. Ora ana wong sak jagat iki sing wani karo Prabu Pandhu mboten wonten. Mula ngestina biyen tentrem. Mergo ora wani karo mbahmu. Nek nganti kula mati, soma kula munggah teng swarga ketemu Ndara Pandhu. Petruk, kok wis mati? Kula yo matur nggih. Mesti modar sing mateni sapa? Sing mateni putu sampeyan Ndara Gatotkaca. Gatotkaca ki anake sapa? Gatotkaca ki anake Om Werkudara. Lho lha kok dadi mateni kowe? Nggih sinuwun iblis lalat. Putu ora iso diwulang. Minggir aku tak medhon tak ketemu karo Gatotkaca. Sampeyan ketemu karo mbahmu. Ndara Pandhu niku ora tau nyeneni kalih kula, ora tau ndukani kalih kula. Kok putune karo matra ndas kula. Enggak. Wis ora wulet. Nek nganti sampean ketemu karo mbah sampean kula ora tanggung. Nek nganti sampean dunek-uneke wong tuwa sampean Pandhawa kabeh.